Baik tak ingai kodo tak sengitno ini. Tak sengitno kok. Coba uang. 4 hari berturut-turut orange. Kodoke kan gak enak. Iku lho, usuk. Anu. Dijangit atus. Kita kawan kodo meneh. Atus. Deloken, Pen delok. Atus. Pen delok dhewe wis. Lho dikongkon delok lho. Kok ndak cocok meneh lah ndak didelok sik. Nang duwe kok Oh, cocok. metu Piro password. duwe? 2000. Hah? 2000. Hah? 2000. Aku? 2000. Oh. Ora ditawokno kabeh masih wis ana 2000-an nih. Lele kae. Lele segoro. Atus. Iku lho cocok. Gak aku. Ya apa ben ono? Oh, susu lele kali. Lele kali udah lele gede kok. Lele tambak iku. Gurih. Iku gak gurih lah. Ya apa lele segoro ben iku? Iki piro lho? Duenya. Iku 20. Sosok 18. Ya apa? Lah kan ada utuh. Iwa ayo lele sik. Aduh lele sik iku lho. Delok nek gak percaya. Ya wes. Enak. Percaya. Lele atus. Ya apa lele segoro iku sih? Jage yo atus. Sosok 18. Apa? Piro iki iki? 18. 18. Rolas. 18. 18. Kok akeh men? Iya kalong Lah 2000. piro regane kuwi? 2000. Hah? 2000 ae. Kok iso ana lele segoro? Iki. Enggak dicacat meneh warine atos. Gedage jane enak gedang kayu. Aku sik entah. Kurang mateng. Iki lho lek nang ngandel. Sik entah. Iya wes percaya aku nang. Lu atos. Atonane Anu le, iwale le kalau nutupi kok. Utuh ya. ya wes percaya aku. Lele sekolah iku.